Saudara sekalian, para pemirsa yang budiman dimanapun Anda berada, kita lihat ini perumahan asli zaman dulu ketika orang-orang kita dari Indonesia dipekerjakan di bagian kakao atau coklat dan kopi. Ini rumahnya masih asli yang dulu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat berjumpa lagi dengan kami Surindo Family Channel, channel yang selalu komitmen menginformasikan, menyajikan informasi-informasi tentang seni, budaya, ekonomi, politik, dan kegiatan-kegiatan keagamaan yang ada di Suriname dan di Indonesia. Saudara-saudara sekalian, kembali kami mengunjungi sebuah tempat di mana orang-orang kita dari Indonesia pada zaman dahulu pertama kali datang ke Suriname, kemudian bekerja di Suriname dengan status kontrak yang ada di Suriname. Ada beberapa daerah ya, ada di Mariemberg, ada di Paramaribo, ada di Mirsorah. Nah, kali ini saudara-saudara sekalian saya ajak ke Mirsorah Perpatu ya. Ini sebuah tempat di mana mereka dipekerjakan di bagian penanaman kopi dan penggilingan kopi, kemudian kopi itu diekspor ke luar negeri. Baik saudara-saudara sekalian, saksikan video berikut. Para pemirsa, bersama kami Bapak Edi Kasanraji. Beliau adalah seorang tokoh politik, tokoh masyarakat di Mirsorah yang tahu persis tentang sejarah pertama kalinya orang Jawa di Perpatu Mirsorah Gomowaina Suriname ini. Akan saya ajak untuk menuntun kita, beglet kita untuk menjelaskan tentang bagian-bagian mana dulu orang-orang Jawa kerja di sini, kemudian prosesnya bagaimana, dan nanti akan dijelaskan sepenuhnya oleh Bapak Edi Kasanraji. Baik pemirsa, ikuti video kami ya Pak Edi. Kene no, kok kene karbonor kene kok kene itu. Ya, kene itu. Ya. Para pemirsa, kita lihat di sebelah kiri saya ada bangunan yang sudah cukup lama, hampir rapuh ini, tapi direnovasi kembali oleh orang-orang Belanda yang datang kembali. Ini adalah pabrik kopi. Pabrik kopi, dan nampaknya memang sudah direnovasi ya, meskipun tidak terlalu baik. Coba kita lihat ke dalam. Ya, ini pabrik kopi yang pertama kali di Mirsorah Perpatu. Pak Edi, Ya Pak. iki tahun piro ngadege pabrik iki Pak? Anu Pak, iki pabrik lawas, lekasan, zaman kontrakan, iki wis eneng. Iku kontrakane wong Indonesia mrene tahun 1890. Ma iki pabrik iki ora semono menawa keri teko tahun 1900 punjul mbok 30 mbok 40 pabrik iku senek. Terus iki di Penangsi iki jenenge mbiyen wong zaman kontrakan mbiyen nang Penangsi jenenge Liberté Pak. Oh, Liberté iku moro rono meneh. Terus rono meneh iku ya panganggo kopi karo kakao. Lah saiki coklat. Lah saiki terus iki kono tinggal bongkor untuk ngalih kene nang iki jenenge Perpatu. Niku sing dijajah Londo pisanan iku celukane mbiyen Suriname Security Maskapai, SCM. Lah Londone nang kene buka kebon iki nandur kopi karo coklat. Coklat ya. Ananging iki ora nang kene ora end product.
Berarti kan ora end product iki susu mepe. Da wose kopi karo wose kau dikirim karo kapal gona negara Londo. Lah sing biyen sepisanan nang kene jenenge besar iku Tuan Jansen. Oh, Tuan Jansen. Jansen karo terus duwe jenenge Tapken. Iku nomor loro. Omahe ya iki nang kono kabeh loro. Lah wong jaman biyen kontrakan sing saka Indonesia padha mati, anak-anake kabeh padha kerja nang kene. Lah iki kabeh wong Mirsara pembiyen nek kerja nang Perpatu. Lah jaman biyen ora karo eneng mesin, ora masinal, karo tangan. Babat tangan, ngecekering cangkring tangan, ngunduk kopi tangan, sembarang tangan. Terus duwe prau eneng gotro-gotrone digawa mrene terus disurung karo kaya grodekan tapi nang ril. Terus digawa nang pabrik kene. Jan mesake tenanan. Mesake sunggi ngundune kopi karo jorah. Iku jenenge cangklongan. Terus teko didekake nang saka. Lan biyen aku ngertine iku mau biyen wong kerja kontrakan iki nang kene lekase 6 EC, Pak. Sedina. 6 sen. 6 EC sedina. Iku zaman kontrakan. Terus aku gedene aku weruh terus iku ngunduk kopi 4 sen sekilo. Terus saka isine 100 kilo. 100 kilo iku betikan iku 4 perak saka gede Siti Bondo. Lah iku perlu disunggi, dipanggul, Pak. Diusung karo perahu dipanggul terus gombrene. Teko kene diumbah, dionceki, terus dipepe, terus iku wose digawa nang karo kapal nang kono diekspor nang Holland. Nang kono digiling. Dadi kene sing nandur, kene sing ngunduh, sing mepe sembarang wis pangklar, iku wis rusik, wose digawa rono, kono sing gawe terus pawetone iku dibalekke nang Suriname meneh, terus dituku karo negara Suriname. Terus Londone ngomong beton kene, darom kene iki susu gawe kon kerja, wetone mu tak balekke nang Suriname meneh kene tuku. Ya iki kedadiane. Soklate ya iki, kopine ya iki. Iku nang Londo. Lah iki pabrik lawas tahun 1900 punjul. Lah 1890 kene udah kontrak. Bukake 1900 punjul iku berarti kan the kontrak 930. Iku angka wong piro, Pak? Kira-kira wong piro wong Jawa sing lekas ditekake kene? Nang kene biyen rokok enek wong kerja sak ngangsu kabeh kerja kene penangsi bukaan, kopi karo kau iku kliwat wong 1000, Pak, kerja kene. Wong 1000. 600 tekane 1000 wong kerja nang kene. Iku saka Jawa mrene? Ora. Iku wis lahiran Suriname. Wis kelahiran Suriname. Kontrakan sepisanan aku ora ngerti wong pira sing nang kene tapi udah karo ya enek wong 100. Sing lanang wedok buka iki. Wan endil nang Marimbereh. Iku Marimbereh iku liyane nggon, iku penangsi tunggale kene mbiyen. Manapi iku spesial kali gula. Gula ya. Ya, wong sing saka Jawa didukke nang New Amsterdam, digawa rono, soloke digawa rene. Biyen kene dijerai karo wong Londo. Terus ditekeke Suriname. Oh, iku rikala merdeka. Suriname merdeka, Londo wis pirang-pirang tahun nandur pasrah karo negara. Terus dijerai karo negara Suriname, pemerintah negara Suriname. Terus bongkor. Saiki mali 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun ora dirumat. Mali bongkor. Ya. Bongkor tapi iki mali kedadiane wis ora nandur kopi, ora nandur kau, Marimbereh ya bongkor lah kene ya balok bongkor. Landane lunga, Suriname ditinggal iki didrai karo negara kene ora iso ndrai. Saiki tak doloke oke wong Londo sing padha duwe omah nang kene, Pak. Saiki aku ora ngerti zamane saiki enek Londo iki dituku, Pak. Penangsine sak deal dituku karo Londo digawe-gawe apa jenengku bisnis. Eneng hotel nang kono, eneng omah sing gawe apa apartemen, eneng sebenarnya iki sak deal dituku karo Londo meneh. Oke. Lah iki gawe bisnis nang kene. Ya. Pemirsa, kita akan coba jalan menelusuri komplek pabrik Perpatu ini yang tadi kita sudah lihat pabrik kopi. Sekarang kita coba lihat gudang-gudangnya atau perumahan dulu waktu masih ada pekerja dari Jawa di sini. Kalau bahasa istilahnya pernangsi itu perumahan untuk karyawan yang ada di Perpatu ini. Coba lihat pemirsa di depan kita, ini ada sebuah bangunan ya. Bangunan ini tapi bangunan yang sudah direnovasi kayaknya, ini bangunan baru
tapi tetap ini bekas bangunan lama yang diperbaiki. Iki jenenge apa, Pak? Iki jenenge gudange. Gudang. Gawe ndeke nak wis di PP sembarang, nak wis arepe digawa nang start, kalau iku diekspor, lah iki kok kene metune. Oke. Lah iki kebone iki omah iki ya iki kaya ngono, manapi iki dicat meneh mau wis rusak. Iki jane dibangun, mati gawe kaya souvenir ngono ya. Souvenir. Lah maune iki semaune pacar gudange ya iki. Oke. Iya. Lah sing kosto sapa, Pak? Sing biayai sapa iki? Ya iki sing tuku penang sing tuku saiki sak deal penang sini. Oke. Ya. Baik para pemirsa, kita akan coba terus telusuri ya komplek pabrik kopi Perpatu yang dulu dihuni oleh banyak orang Indonesia, pertama kali di Mirsorah, Komoweno, Suriname. Baik, kita jalin. Omahe ket kontrakan, ket dicekel londo, Pak. Iki omahe dikeneke ya modele kaya ngene, manapi dicat meneh. Oh. Ya. Iya. Terus para pemirsa, ini besar. Dulu merupakan perumahan direktur ya, direktur Perpatu. Dan sekarang direnovasi, dijadikan sebuah restoran dan hotel ini, apartemen. Jadi yang datang ke sini cuma turis-turis dari Belanda. Nah, kita lihat di sana ada beberapa orang yang sedang menikmati hidangan restoran ya. Cukup unik dan cukup antik ya. Gedungnya masih orisinil yang dulu cuma diperbaiki. Iya, wong ngilu kabeh. Iya toh. Ya. Iki dicat meneh to, Pak. Kabeh cate padha to. Iki mesin kayak gileng kopi sing kaya ngono cilik iku, mergane biyen ora duwe mesin gede. Ya kaya ngono iku biyen wong jaman biyen wong Jawa iku tinggalane kayak iku deket nang kono sitok. Terus ke depan. Terus mall keluar dulu. Lagi apa iki, Pak? Yang saya lihat rumah. Iya. Iki barang mesin cilik kan? Iya, iki cilik mesin cilik. Iya. Direktur lah ya. Nomor loro, direktur nomor loro. Iki omahe ora ditandani wong iki gene dimangkoni ya kaya ngono iku. Dadi ketok beda. Kono londo kene wong Suriname lha iku. Omahe sindere mbiyen. Ya iki kaya ngono iku. Omahe filter kaya dingkon ya. Jabi mau usaha. Nak kerja nang kene seminggu susu 5 perak eneleng 10 ngono. Golden jaman biyen. Iya. Iya, iki kantore lawas iki kaya iki aneh. Mbak iku orisinil ya, Pak? Orisinil kantor lawas. Iya. Iki ke bawahnya, iki apartemen tuh, Pak. Iki pembangunan anyar, Bu. Pembangunan anyar sing gawe nginep-nginep wong, sapa arepe nyewa nang kene gawe inepan weekend beach. Lah iku londo. Jago karo bandulan barang. Hai pala Perpatu. Para pemirsa, saya ajak untuk melihat panggonan perumahan dulu orang-orang kita yang datang ke sini ya, ke Perpatu yang dikontrak oleh Belanda, kemudian dipekerjakan di bagian kopi dan coklat ya. Sadil. Kita coba lihat ya, karena rumahnya masih ada ini. Klinik lawas zaman kontrakan biyen. Jenenge iki poliklinike dokter, biyen ana dokter teko sangka wis ora kontrakan, nek wis di Suriname iki dadi poliklinik lawas iki. Saudara-saudara sekalian, para pemirsa yang budiman dimanapun Anda berada, kita lihat ini perumahan asli zaman dulu ketika orang-orang kita dari Indonesia dipekerjakan di bagian kakao atau coklat dan kopi. Ini rumahnya masih asli yang dulu ini. Nah, iki wis pembangunan anyar. Wis direnovasi ya, Pak? Iya. Maunya moro omahe moro lawas. Ora ngene. Dinapi forumnya podo ya, Pak? Forumnya podo ge podo. Ya. Amburi.
Omong-omongan. Bukan dirket. Para pemirsa, kita akan menelusuri satu-satu ya perumahan yang dulu disediakan oleh pemerintah Hindia Belanda untuk pekerja kita dari Indonesia yang dipekerjakan di pabrik kopi dan coklat. Baik, nanti kita akan coba wawancara dengan salah satu penghuni perumahan Pernansi ya. Oke, pemirsa. Hutan Pak ini ditutup. Hutanan pura. Para pemirsa, kita sudah berada di salah satu penghuni Pernansi atau perumahan yang diberikan oleh pemerintah Hindia Belanda untuk para pekerja kita yang dari Indonesia, dan kita langsung akan sedikit wawancara dengan seorang ibu ya, salah satu ibu yang memang dari dulu tinggal di sini, keturunan dari orang-orang dari Indonesia yang pernah di sini sampai saat ini masih tinggal di sini. Baik pemirsa, kita sapa saja salah satu penghuni Pernansi atau perumahan yang diberikan oleh pemerintah Hindia Belanda. Sugeng sonten Bu. Iya. Jenenge sapa Bu? Tukinam. Tukinam. Nah, umurnya piro saiki? 80. 80 tahun. Waduh. Bu, aku saka Indonesia ya. Aku kepengen ngerti kahanan ana ing Suriname. Foral wong-wong sing saka Indonesia biyen dikerjake ning kene to. Enek sing nang Mariam Bereh, enek sing nang Meresorak, perpatu kene. Biyen sampeyan iku methuki wong-wong biyen, bapak-bapak biyen. Bapak mbiyen sing teko Indonesia ya ora metuki. Ora metu ya? Anak-anake. Oh, anake. Lah sampeyan niku generasi sing kaping piro? Telu. Generasi sing kaping piro? Telu. Nomor telu. Of tuide, nomor loro. Biyen sing erste mrene siker sampeyan ora menangi nah. Ora metuki. Terus duwe anak, toh? Duwe anak terus duwe anak maneh sampean. Watake koyo ngono ya? Aku ora mbiyen ora manggon kene. Oh, maune ning ndi? Manggon nang Larweg. Larweg. Aku ning kene wis suwi ning kene. Wis ana 60 jaar wate aku manggon. Manggon ning kene? Oh. Berarti Pak mbiyen nang kene apa piye? Pak mbiyen teko Indonesia kontrakan terus duwe anak nang Suriname. Terus wonge duwe anak terus anake ngepek aku. Oh ngono. Iya. Mar aku ora teko Indonesia. Ya sampean kelahiran kene. Mar pake wong Indonesia. Pakku dhewe mbiyen wong pakku Indonesia, mar pake kebore Suriname. Oh, oke. Ya. Oh terus mbae mbiyen Indonesia. Duwe anak pakmu iku lahir kene. Iya sampean. Oke. Saiki wis 60 ya? Pira? Tak ya? 80 tahun. Lah mbiyen sampean metuhi kerjane kene barang? Melu kerjane kene? Iya. Oh. Aku ndumur di Hentinyar, aku 19 tahun ya. 19 tahun aku mangan kene, aku kerja nang kene sampai umur 40 tahun. Wih. 80 tahun umur saiki ya. Metuhi kerjane kene mbiyen. Iya. Mana dideloke saiki karo mbiyen Anders Mat ya. First skill ya. Mbiyen moro rekoso ya, Bu ya. Mbiyen moro rekoso. Diceritake Bu, kerjanane kepiye mbiyen? Kerja babat, yang nandur kopi, nandur kaung, ngunduh kopi, ngunduh jeruk. Ya. Mbiyen rekoso. Lah iku cara bayarannya piro? Bayarannya orang nggak ada. Sabar nak babat ya PSRB. Som untuk nak ngoni ketel ya PSRB 5 perak. Sedinone? Sabar. Oh, ngono. Lah mbiyen cara ngerjanine karo mesin apa karo tangan? Nah, nang pabrik karo tangan mesin. Mana kerja undu-unduan atau karo tangan. Tangan. Lah nek resik-resik ngono ya karo tangan barang. Tangan. Oh. Lah metuhi wong piro Bu? Mbiyen total wong sing kerja nang kene piro? Ya ana ya bangsane ngono 200. 200 wong ya. Mbiyen uga wong itu. Tinggal padha mati-mati. Tinggal terus penanti tutup ruko terus dhewe biasanya kerja nang start anak-anak itu kerja nang terus ke sana. Lah cara-cara saiki nek entuk pensiun, Mak.
Aku ora entuk pensiun. Orang untuk pensiun. Sesuai untuk AOV ya. Terus karo AOV saiki zaman saiki terus Lah. kalau pondok saya bagaimana zaman saiki ora sampai. Iya ya persis persis. Ora sampai. Ada dhewe saiki wis tuwa nandur saiki develop. Neng kene neng komplek kene. Iya, ning kene komplit tuh aku nandur ya. Nandur apa Mak? Ya gedang, ya saya, ya sembarang aku nandur saiki gawe nyambung aja. Ya, nyambung urip ya. Ora sampai. Iya ya. Para pemirsa, kalau di Suriname umur 60 tahun, baik itu pegawai negeri maupun bukan pegawai negeri itu sudah dapat jaminan dari pemerintah ya. Sudah dapat jaminan dari pemerintah. Siapapun dia, kelahiran Suriname, kalau sudah umur 60 tahun, itu pasti dijamin oleh pemerintah. Termasuk kartu sehat, kemudian uang setiap bulannya pasti dikasih. Tetapi untuk hidup di zaman sekarang itu agak susah, karena ekonomi lagi drop sekali. Oleh karena itu, mbahnya ini harus masih banting tulang. Ya. Nanam-nanam seperti kacang, kangkung dan lain sebagainya untuk bisa dijual atau dimakan sendiri. Baik pemirsa, kita teruskan wawancaranya. Bu, omah iki gratis. Iya, iki omah gratis. Dhewe mangon ning kene ya sak patine dhewe wong dhewe labune. Neng kene ya, neng perpatu kene ya. Nah saiki dhewe ya mangon ning kene untuk gratis dhewe ya ora bayar. Dinapi ora tau diutik-utik karo Lanti? Ora. Ora. Iki tak Kon lunga apa kepiye ora? ora. Iki tak pernah sih to. Bisa sama met Mariam Bero. Terus Ma pernah sini iku ndek Lanti ya? Saiki. saiki tak lanti maru ora dudu itu. Ya. Ada dhewe ning kene wis tak ora nang apa-apa. Ma strom banyu iku bayar dhewe. Aku bayar dhewe. Strom aku bayar dhewe karo banyu. Lah mae duwe anak piro, Kok? Aku anak itu yang nanam ora nanam. Sing siji ora nang kada nanam. Saya nanam. Pak wis ninggal. Pak wis ninggal itu. Anak ini ya. Injar iki. Oh, pas-pas ya. Ma sampean tahu diceritani karo Pak Eo Mbah Mbien di family nang Indonesia, Bu? Dia nak mertuaku toh. Mertuaku duwe family nang Indonesia, mbok sapa marora ngerti mah. Pak M biyen mertuaku mau digarap nang Suriname. Iya. Terus duwe family di mak barang dia nang Indonesia yo aku ora ngerti sapa. Ma Yamer ya. Iya. Sayang banget orang ngerti jenengane. Iya, ndang wong iku ngene di barek ta. Diwerek ya karo Lonto. Aku diwerek karo Lonto tenang Suriname. Ma mbien nalikane esi urip Pak Eo tane Mbah Eo ora kepengin balik nang Indonesia. Ya piye nang Suriname ya ora duwe ya ora internet Indonesia. Lah saiki mae mangun nang ngene karo sapa? Aku iku putuku. Oh, karo putu. Oh, karo putu tok iki, sitok. Sitok. Oh. Lah Pak E iki nang ndi? Nang start. Pak E mati. Wis ninggal. Ya, Pak E iki nomor 12 ya Pak E ninggal. 12 tahun Pak E ninggal. Iya. Terus ibune? Iki wis ning akan tuntas. Lah ibune? Sampai iki. Ibune? Mae Mae Cai. cae nang nganu ora tau nilairin ora tau. Ora tau nilai. Ya. Kat nganu kecilik to malah aku. Aku sing ngopeni terus mae ra nilai. Kat sprek. Mak iki anakmu tuh, Bi? Yo ora no, sing mati no. Sing lanang ta? Iya. Pak E to sing mati. Iya. Lah terus apa jenenge mamang-mamangnya ora tau padha mrene nilai sampean? Ya nilai anak-anakku karo aku yo. Yo kemati yo. Mangun ning start tapi. Ora iki. Oh ning ngarep kono ya? Iki putu. Oke. Ini terus kono anak-anakku nang ngarep. Kowe mono ning Hilda ta? Oh iya. Ya iku barang anakku. Ya Yo. anakku kono. Oke. Kalau di Suriname setelah Coba enak kene anakmu kabeh iki. Ya, mating loro nang Start. sing siji nang Backfell, sing loro nang Paramaribo. kene. Firtin ta? ya. Ya, Ibu Bu. proyek. Niku proyek oke. Ini pun untuk kebun tuh, Pak. untuk Iya, kebon iya. ta. Oke. Para pemirsa, sungguh menyedihkan sekali ya. Ini Mbah dulu bekerja sampai 80 tahun ya.
Sekarang anaknya pada berpencar-pencar ya, punya rumah sendiri-sendiri jauh dari sini. Kemudian beliau tinggal cuma dengan satu cucunya ya, yang perempuan, dan dia statusnya yatim ya, tidak punya ayah. Sementara ibunya tidak pernah menengoknya. Tapi luar biasa nenek-nenek satu ini ya, karena mampu bekerja keras menghidupi dirinya sendiri, dan alhamdulillah sampai umur 80 tahun masih sehat ya. Para pemirsa, demikian sedikit wawancara saya dengan Ibu siapa? Ibu siapa tadi? Ibu Tukinem ya. Beliau generasi ketiga yang dilahirkan dari pasangan dari pekerja kita Indonesia, kemudian punya anak di Suriname dan punya anak Mbah Tukinem ini. Baik pemirsa, kita akan coba lihat bagaimana perumahannya ya Ibu Tukinem ini selama di Suriname, dapat fasilitas apa saja dari perusahaan. Ayo kita ikuti bareng-bareng. Para pemirsa, inilah perumahan Pernansi yang disediakan oleh pemerintahan Hindia Belanda untuk para pekerja kita dari Indonesia, yang saat ini kondisinya sangat memprihatinkan sekali ya. Cuma karena memang tidak ada pilihan, oleh karena itu salah satu dari keturunan Indonesia ya, Ibu Tukinem tadi masih harus menempati rumah ini. Akan tetapi fasilitas tidak menjamin segalanya ya. Karena sudah terbiasa di sini, maka beliau tetap kerasan dan menikmati dalam menjalani hidup di Suriname ini. Baik para pemirsa yang budiman dimanapun Anda berada, demikian tadi liputan kami dari sekitaran pabrik kopi dan coklat yang ada di Perpatu, Mirsorah, Komowena, Suriname. Dan di sini tempat orang-orang Jawa dulu pertama kali datang ke Suriname, dan kita sudah mereview perumahannya, dan saatnya kami akan undur diri. Terima kasih atas segala perhatian, terima kasih atas segala kebersamaan Anda sekalian. Dukung kami terus, dukung channel kami terus dengan cara like, comment, dan subscribe and share. Semoga channel ini bisa bermanfaat buat kita semua, baik orang Suriname maupun di Indonesia. Baik, terima kasih. Matur nuwun Ibu Tukinem.